Sugeng pinarak lenggah ingkang sekeca dumateng para pamiyarsa sedaya. Sugeng amirsani salah satunggaling seni bantengan kang pinaringan asma Satriya Maha Mira Bedali Blok Mburi lan boten kesepen ingkang dipun singkuyung dening Abi Naufal ugi Mbak Vivi kang makarya sesarengan kalian CA Music Official. Sumangga amirsani ngantos titipunane pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing sambi kala. This is GO.
Sugeng pinarak lenggah ingkang sekeco dumateng para pamirsa sedaya. Sugeng amirsani salah satunggaling seni bantengan kang pinaringan asma Satrio Moho Miro Bedali Blok Mburi lan boten kesepen ingkang dipun singkuyung dening Abi Naufal ugi Mbak Vivi kang makarya sesarengan kalian CA Music Official. Sumangga amirsani ngantos titipun pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing sambi kala. This is TO
lenggah ingkang sekeco dumateng para pamirsa sedaya sugeng amirsani salah satunggaling seni bantengan kang pinaringan asma Satrio Moho Miro medali blok mburi lan boten kesepen ingkang dipun singkuyung dening Abi Naufal ugi Mbak Vivi kang makarya sesarengan kalian CA Music Official. Sumangga amirsani ngantos titipunane pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing Sambi Kolo.